Kisah tenane takdirku sing jawabke, seliramu beda ning ati beda ambe. Pasang rangge udan ning nelongso, kowe teko wingan janji marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku, sepurane gawe loro hatiku. Bersama BFS Music. Kene apa sifatmu saiki? Wes beda kowe ninggalke aku marang uang liya. Apa rasa tresnamu saiki wes sirna kaya lumut ing pinggir segara. Takdirku sing jawabke, tresnamu beda ing ati beda ambe. Pasang rangge udane melongso, kowe teko karo ati marang tresno. Aku stres aku ora iso kesampean. Tapi iso nggo impian tok. Kau mau dirasakan, kau harus rumah.
sang rake lintang ing angkasa kowe teko loro ati marang tresno. Tuh para pemegang kita Surabaya juga tuh thank you. Jangan kembali dulu.